Hello kabeh. Informasi lan layanan analitis ana ing tutul karo sampeyan guru markets. Kita miwiti karo informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampeyan bisa ngaso. Kita ngajak sampeyan ndeleng kabeh paramter perusahaan sing diteliti kanthi luwih rinci. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan Washington Trust Bancorp, Inc. ticker WOS. Review iki adhedhasar data saiki wiwit 21 Maret 2025. Déning klasifikasi guru, markets perusahaan Washington Trust Bancorp, Inc. kalebu subkategori. Bank klasik, 248 organisasi njupuk bagian ing comparison, iki banget wakil. Kita bakal katon ing tabel pesenan adhedhasar asil video iki. Asil kanggo perusahaan iki, -7 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori punika, 1,3 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar saham as sacara sakabehe. Kita bisa nyatet yen skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham as yaiku 1,9 poin. Marang skor -7 terms kanggo Washington Trust Bancorp. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Washington Trust Bancorp lan perusahaan subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Washington Trust Bancorp nuduhake owah-owahan 28,6%. 22,6% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki cetha ora nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Washington Trust Bancorp regane $0,61 sen miliar. Lan kapitalisasi subkategori kasebut yaiku $1.211 miliar. Washington Trust Bancorp, Inc. nuduhake 0,05%, iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $0,05 sen miliar. Kanthi kapitalisasi buku subkategori $999 miliar. Washington Trust Bancorp, Inc. minangka bagian saka 0,05%. Bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Washington Trust Bancorp, Inc. ing subkategori ing kasus pambiji nilai pasar yaiku 0,05%. Regane buku 0,05%. Iki 0% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan nilai buku saka subkategori. Olo, -1 titik. Ayahan finansial organisasi kang gunggungipun $1.174 miliar. Utang kanggo kapitalisasi buku 234,8% saka ibu kutha. Taksiran kewajiban finansial perusahaan, banget olo, -2 terms. Keseimbangane rega pasar perusahaan kanggo laba yaiku 0. Kanthi rata-rata ing subkategori 13,2, sing luwih elek tinimbang ing subkategori. Taksiran rega saham kanggo rasio media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori, banget olo, -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi $-28 mayuta-yuta. Pangentukan digambaraken kanggo teko 12 sasi ora dingerteni. Iki arang banget olo kanggo prospek perusahaan. Taksiran bati digambaraken mangsa dibandingake karo perusahaan ing subkategori. Apik, 1 poin. Nilai perusahaan kanggo rasio revenue punika 1,9. Rata-rata subkategori 1,5 yaiku 27% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran nilai pasar saham kanggo indikator revenue dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable -0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $310 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni.
Lan iki banget ala kanggo rega perusahaan. Taksiran saka prakiraan indikator sales mangsa dibandingake karo indikator ing subkategori. Ala -1 titik. Wates sales -9%, karo rata-rata ing subkategori 11,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 20,6%. Penilaian marginality dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, -0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah personel miturut subkategori yaiku 0,047%. Iki 6% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Lan iki nuduhake beda antarane nilai exchange saka organisasi Washington Trust Bancorp, Inc. tinimbang menyang revaluasi. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 984 $. Lan ing subkategori ana 924.000 $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja organisasi punika 6,5%. Estimasi modal pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan subkategori. Lumayan, 0 poin. Berarti saben karyawan individu -$45,300. Kanti rata-rata ing subkategori, $69,900. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 35%. Ngira-ngira berarti saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori. Lumayan, -0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai $505.000. Ing subkategori $601.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 19%. Perkiraan revenue saben karyawan perusahaan dibandingake karo indikator subkategori perusahaan. Lumayan, -0,5 poin. Saham shorted punika 2,4%, dibandingake karo rata-rata subkategori 1,9%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 53% kanggo perusahaan Washington Trust Bancorp, Inc. Dene ing subkategori tataran resi 14 kurang luwih 52%. Teknis, securities saka subkategori dipetik kira-kira padha enggo bareng perusahaan Washington Trust Bancorp, Inc. Rega saham nyata perusahaan yaiku $31,53. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan iku kira-kira $35,66. Dinamika rega nyata lan ramalan konsensus kira-kira 13%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kasedhiya, link ing komentar pinned. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan sadurunge mangsa iki, dening informasi lan sistem referensi guru, markets. Akses menyang meja supaya free lan buka, link ing komentar pinned. Minangka asil saka regane sekuritase perusahaan Washington Trust Bancorp. Sistem informasi lan referensi kanggo rega saham guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $31,54 us. Kesepakatan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif kurang. Perusahaan ditaksir nggunakake model penilaian indeks AKIM. Take MediaWiki disetel ing 28,15. Mandeg mundut disetel ing 34,93. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bathi utawa mandeg mundut. Banjur pesenan ditutup kanthi otomatis ing pungkasan sesi tanggal 20 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker, TIP bakal dadi transaksi tuku utama.
Video ing urutan utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah siji pesenan utama utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing tingkat saiki. Matur nuwun para rawuh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets. Sampeyan pancene penonton paling keren ing donya.